Nogo oh. Spesial buat warga Bangun Sari Sukosari. Ojo sampai keliru. Yang bisa nyanyi-nyanyi bareng boleh. Spesial buat yang sebelah kiri juga. Sing bagus dhewe urung ngopo bakal tau sahane ibarate saisi bumi kowe aja kebate yang di belakang sayang kuning kowe ra bisa disedih ora bakal ora bakal mundur nembus kok kayangan krungu suaramu sorot tangismu
ora bakal luntur, ora bakal luntir. Bawa bertolak, soha, soha. Yang di pojok sana boleh merapat goyang bareng-bareng. Ada kewincah ini siapa lagi yang play. Ayo dihabiskan bos. Spesial buat raja-raja sawernya, terima kasih. Ayo mas. Ayo mas Rizal. Saya tenang ya iya aja kuatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Aku tembus tekan kena suara tangisanmu. Ora bakal cukup lautan mangsi. Ayo ju, ayo ukir indah, ayo koyo widodari. Mungkin iso entek ewunan. Ayo mas, sawernya mas. Ceritane gedene rasa sayangku. Ayo yuk. Ora bakal cukup lautan mangsi. Ukir indah, ayo koyo widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Luar biasa. Maju mas. Mas Ruki maju. Kok di sana di sini loh mas, ayo. Nggak kelihatan nanti sini yuk. Pokoknya rekan-rekan panitia Masih bersama gantengnya RBM Indonesia. Ayo mas Lu. ora gampang nopo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ngaturan aku yen ninggane sliramu, nanging hatiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu nyawananmu, kok kowe enggal eko gantiku. Ati durung lilo. Aja nangis ta, Dul. Nyaning wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak topo. Bebasane kembang Sun ya. bakar ono ing ati nanging dudu aku sing
sayang. Nogo Ayo sini Kertowo. Bersama audio. Ayo rasa isin-isin dan joget oleh orang apa ini. Ayo mas, ayo. Asoy. lakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakon kasunyatane tresno kowe Surmati wong Mas Luki. Laporan anakku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu. Gusti tansah krungu apa nyuwunanmu, muga kowe galentuk gantiku. Mumpung penak iki ayo kita joget. Iya. ati durung mila kowe nyati wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku Wis cukup lalekno timbang atiku loro mergo rasa tresno ora bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumanding wong liya. Aku lan kowe kapisake tresno. Mas Luki sebagai panitia, perwakilan panitia sudah